Halo bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya saya ucapkan selamat pagi, selamat menonton vlog saya di tanggal 3 Juni 2026. Ini mau menyepil suasana pagi, mungkin sama seperti pagi-pagi sebelum-sebelumnya. Oke, saiki aku ngopi. Ngopi hitam, ngopi kapal api. Dan mau mengawali pagi dengan beraktivitas ya kuwi siram-siram tanduran. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Sadurunge kita beraktivitas, kita ngopi dan rokok dulu. Oh ya. Pripun? Nggih nika, Mbah. Lah nggih. Nggih pangestune, Mbah. Sik lur, aku tak nguyuh sik lur ya, delete. Aduh. Mana ocehan? Tak patenane sik, masuk ora etis. Mari kita lanjutkan. Iki aku duwe anggrek sing rupane ungu ini kan anggrek apa lor sini. Wong aku gur njaluk ning ngene Mas Nawan Ngronggo. Iki ana wit apa jenenge? Alah lali aku. Kelor, iki wit kelor. Iki pucuk merah. Iki wit pule. Iki wit pule saka tepus. Ini mana cuwilik lor. Iki lehku nandur bulan Februari. Nah iki apa mbah? Iki pas lebaran wingi. Njaluk kancaku sawan. Kaya pucuk merah. Nah iki pucuk merah iki tuku aku neng daerah Patok. Nek lode iki mbok kembang apa lek njaluk ning ulin tanggoku. Iki kok ngopo kok aneng sepet. Iki sepet arep tak nggo nandur kembang iki. Iki tak dheweke. Soale iki wis megar to lur iki. Siji loro iki tak telu iki tak dheweke. Dadi sak wit. Sepete arep tak nggo nandur kembang iki. Iki ya wit pule. Sik lur. Mumpung kopine sik anget. Engko bar siram-siram kayak nyapu. Soalnya eneng reket siji loro godhong-godhong pring. Dan mari kita lanjut ke depan nyirami tanduran ngarep. Saya harusnya wis dibabati ya. Sukete sudah lebat. Pisangnya barang yo. Harusnya iki pisangnya urung tua cuman iki ambruk lur kena angin. Iki pisangnya makane iki dicongkok. Tapi kita sudah tidak terselamatkan. Ya muga-muga isik ding. Kayak iki ya. Kayak pisang. Karo kai yo. Kayak pisang yoan.
Ayo nyiramin nih. Nenggo dokumentasi lur. Untuk dokumentasi iki mbiyen isik godhonge sithik saiki wis oke ngono ya. Ternyata nek pule iki kudu semenane iki kudu disiram ini lur ternyata. Oh lah selangnya kurang dawa. Besok iso ngrembuyuk banget nek pule iki. Tur sing tak senengi nek wit pule iki godhonge ora gampang gogrok. Godhonge ora gampang gogrok lur. Iki wis ana semine barang lho. Wih. Sing kuwi ya. Padahal lagi bulan apa iki? Iki wit kelengkeng. Aduh. Sementara sing ditanduri iki sik butuh diresiki iki anune. Rong ana wektu resiki suket-suket. Iki wit kelor. Yes, durung ngono kuwi wae, lur. Suasana pagi seperti ini. Aduh. Kadang-kadang iki iso bersyukur iki dengan melihat konten-kontenku sing zaman dhisik lho. Yang mana kene iki sik grumbul akeh tweet-tweetan. Tebang nyapu karo Mbok Ina kadang biyen nyapu tebang. Alhamdulillah saiki ya wis ya maksudnya wis lemah wis ketata wis alhamdulillah.
Ketoknya perlu tuku ekrak deh. Ketoknya perlu tuku pengki. Iki pun sapi teng ya urung rampung lor. Padahal kae batako lor kae rencana nggo kene. Soalnya ternyata iki ngeduk ana watune. Kayak zaman semono harusnya wis rampung. Ketanggor udan. Ya wis dadine malah kebablasan raine. Raine kebablasan. Harusnya kan gini wis cor-coran. Tinggo sapi tank. Mana ocehan wewangian khasmu. Wah ya sepurane lor wingi ora upload konten belas sih. Aduh, ya wis ngono wis lor ya. Pokoknya terima kasih semuanya. Ini soalnya aku arek pup. Arek pup tak apa-apa meneh. Bar pup adu sisan. Jadi terima kasih semuanya. Insya Allah bariki ngevlog meneh. Bari kita upload kayak ngevlog meneh. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.